Jangan di. Iya, Bu. Ini, nyawa pakai nih. Segenang ki lho, sapu nih. Bagus tenan. Yes. Aku tak bilang ya. Dolan nyandi. Karo kancaku. Ya wes kono nek ngomong wis nyapu dolan no. Tadi kunting. Teng. Teng. Kayak apa ya? Yo. Oh. Aku ikut ya teman-teman. Ya. Ya. Pompin pakai dhewe nomor 1. Loro. Kertas batu gunting. Capek deh. Anak tuh panas-panas kok nekat. Anak-anak tidak tahu panas kok. Panas-panas kok nekat. Liuk. Mati, rasa main. Mati. Capek. Udah tua. Anak nggak ada yang ngurusin. Kerja sendiri. Pusing. Aduh. Sawan men. Makanya nanti toh. Oh ya maaf awan bareng kok. Orang mulai-mulai. Iya kan ora enak. Mbak yo. Hei. Ning kene yo. Ora enak, Mbak. Aku yo golek pipa ya nih. Ora mulai-mulai ki nanti jane. Anakmu iki biasane senengane aja-aja anakku gluyur adoh-adoh kok. Cepet digoleki kono sik. Aku arep goleki, Yas. Beduk lho wis wae mangan anakku nang mulai. Anakmu ki nek jadonan anakku ki nek wae mulai iki kono aja mulai. Oh, ora ngene kono jalan karo anakmu to. Lah kono digoleki sik. Nanti aku wis mumpung ora ketemu tak susul. Walah. Ya wis aku tak goleki anakku sik. Yo. Eleng-eleng mbok nek kae. Bulan anake dhewe ora roh kok sik disalahke wong tuwane. Wes, kono lho goleki ora. Wes. Ya Allah, batukmu menyot ya. Iki sapa iki mamane menyot. Asli ku iki ora buke ora anake padha wae kelakuane. Hei, apa? Wes. Mbok iki nek bocah padu ya ditokke wae, Bro. Ya apa? Aku batuke nganti menuan nang gedhe kok. Tak kandhani aku wis kok malas wis. Awas tibane nang kene to. Oh iya le. Loh, ora anak ngomong ora lho. Iya, ora gelem ngaku anakmu ki. Jangananmu kok. Ora to, Le? Ora. Mati iya. Jatane padu lho, kalau jatane padu. Lho, jatane padu to. Lho, tak cilik wis biasa ngono ki wis ben. Batuke
Nesu kan lo nesu. Beneran jeneng omah. Piye? Kok tekok iki lho. Bocah-bocah nek jadi iki dolanane kepiye kok iso Yo, masih koyo dolanan kuwi mbuh sapa sing kalah biasa cah cilik rasa diurusi kan. Kowe area muring-muring karo aku lho ning omah. Alah kayak iki cah walang sangitan. Rasa anak gagas. Walang sangitan ya rasa Piye kok iki? Aku dadi ra kepenak lho, Dik. rasa dipikir aku tak omongane nek rene kae cah galak kae. Ora diloroi terusan lho, piye? Apa-apa, Ora ora diloroi terusan Yo piye? anu ngalah nyelondoi. Jenenge anak-anak yo, Dik. Ben. Nek rene tak kandhanani. Kaya ngono. Yo kadang-kadang ya, Dik ya. Nek ketemu. Nek omongan karo aku dadi patu meneh. Mbok ki nyanti. Biasane ya kene iki dolan nek ra dolan. Aku mulai kok ngalas yo. Mbok bocah dolan. Oh, karepe. Beneran. Oh, rene. Kowe ning kene. Kan aku ya. Aku ngomong Aku wis ngepi lho ngene iki. yo ora kok ngono. Ben Padang. Iya toh? Ora Eh. seteng ora rame-rame kat mau. Badhe kowe anakku nyonyong ngono kae piye terus arep batutane. Lah piye sing salah sapa mau? Sing salah wong anakmu bocah tak tekoki sing salah anakmu dijoroke anakmu. Lah mungkin anak sing ora tau tak ajari ngono kuwi. Wis jenenge caci cilik kan. Kaya ngono to. Oh, sik to Mbok Dik. Mau Dik, kuwi meneng Dik. Nek mau iki nang omah tekoki bocahe. Jare dolanan kene iki dijoroke nang anak iki nang Bima. Terus batuke menono gede. Lah nek ngantek menono kan nek gini-gini ngantek gagal otak. Sopo sing arep tanggung jawab? Yo Ora sampe anakku ora ngono ki mungkin. Ora tak tekek nang omah ora kok. Jenenge bocah. Yo mbok menawa wedi nek mbok seneni, wedi karo mbokne. rasa diane kok lak delok kelas wis dolan. Dodol lho critamu lho. Kowe iki yo juga ngono wong kowe yo ora ngerti kenyataane lho. Wong bocahe dhewe lek cerita. Bocah tak tekoki ora lho. Wedi mbok seneni paling. Saiki ngene wae ya aku ra wangi mangan wis yo wis nek dadi lara ya tambahno. Ya kudu wajib kuwi. Mas apa-apa sing sabar ya. Wong anake kono lek salah kok bathuke menolong semene lho, Dik. Ora jarak iki ya. Iya, si bocah yo kuwi. Lah kok kowe latamu elek meneh aku. Ya sing salah anakmu lho, kowe ora gelem tanggung jawab anakku gagal otak apa gini-gini apa belum tanggung jawab. Ora mungkin gagal otak, mungkin picek sithik yo gagal otak tau. Melendung semene lho, melendung semene. Bae iki. Tengane iki kan gelak. Kowe sampe ben yo ngono kuwi agar anake salah ditutup-tutupi terus. Apa sih mbok rembuki apa ngono lho ora mutu. Ngomongnya mbok pikir ngono. Yo saiki jenenge anak gini-gini sapa sing ra kuwatir. Dan ditambahne Nina sesuk nek lara tenan. Ya wis ulatmu kaya ngono ki tak tambahke. Piro to? Ya perlu wajib. Seketewe kecil. Terke tak tambahke engko. Wis tak diterke berobat nyala samari. Terke. Aja ngono kuwi, Mbak Nina. Aja ngono kuwi terus. Sing apik saiki ra apa-apa bocah padha ra sengaja. Pokoknya piye carane aku njaluk anakku kok ditambah. Ditambahne Nina tak tambahke. Lho. Lele ya Allah. Lho, badhe menono kaya ora percaya nek anakku. Iki tambahne ra apa-apa. Iki barang iya. Ra apa-apa. Mau nang omah ya gur nangis wae kok piye. Mau senjorake sapa le? Oh, Bima, caci lek ira menane le. Bima tenan kok tak tekoki ra ngaku. Lho, wis tak kebukti to, Mbok Dik. Saiki sapa sing salah? Tapi ya sing sabar. Wis, tak tambahke ya. Caci lagi ngono kuwi. Bocah-bocah nek dolanan nek ngene aku tak Bima kae ngopo kae? ngopo le? Lho, anakku malah loro. Loro Gapane? kene. Sapa sing pincang? Gapane? Hah? Gapane sapa? Sapa ngomong ora usah wedi? Sapa? Bandar sapa? Arya. Oh, Arya to malahan to. Oh iya le. Kowe kok penjara ke lora. Aku anakku nambane lho. Kan aku ki ya lora kok. Lho Iya, tiba iya. dhewe, tiba dhewe ta le. Ya wis ngene wis saiki. Tiba dhewe. Nambane dhewe-dhewe. Oh, Arya, ayo. Musibah kok. Lho le piye sing jaduke sapa le iki mau le sing jaduke le. Lho, Bima. Kowe ngono ora mau. Piye jane sing bener sing endi to jane? Ya sing bener sik cilik. Iki wis Tambahne dhewe-dhewe wae ditambahno dhewe-dhewe. Lah iki wis yo loro lho, iki kan dibalikan kosong-kosong. nek caci. Musik to. Nek caci le semene ra mungkin ngapusi. Lah nek semene kan otomatis gak mungkin anakku ki
ra tau ngapusi gak. Ora tau Yo tau ngapusi, le. Bima ki Gak cah. tau tak ajari ngapusi ra tau ngoyo. Sing ngapusi mesti anakmu. Anak Yo ora, iki lho jenenge sapa le? Lho Bima. Yo ora mungkin. Ra tau kok ki ngapusi wong. Mbah, mesti konangan bojoku kok. loro itu, Mbah. Ngopo meneh? Kabeh kok sambat loro dipijetne iki. Yo kene. Disuruh loro. Oh, lah iya to. Tuku ki. Lah piye to Lele? Terus piye yang ngene iki? Ayo. Ayo. Wis rasa dolanan wae to mulane iki. Kandhani Lah kok. iki ra gini-gini lho ora nek katune lho. Lho anak Kan nek katune katune ning ning loro jero. jero ki malah bahaya. lho, malah bahaya nek ra dipijetne sing anu tukang Mbah, saremu. Ayo nek mulai yo. Wong Wis, nek gawe nek- salah nek dodo ra gelem ngaku. Wis yo tambake duwe dhewe. salah. Iki yo. Ya wis, Mbah. Aku tak mulai sik yo arep benakne sikile iki tak pijetke apa-apa aku tak Oh benakne iya sik. iki tuku yo loro kok. Yo. Mboke nek Jakarta. Pamit sik lho ya, Dik, yo. Iya, pulang sakne le Dolanan ning nek kene. Jakarta malah dinggo Pulang. anu ladaan cah cilik-cilik kuwi. Wis kok tak pijetne le. Wis nang ora apa-apa rasane.